Para pamirsa mboten namung gadah mupangat kangge ndamel laladan tetos eub lan asri amargi gadah sekar ingkang indah, trengguli ing donyaning pangushatan ugi gadah kalenggahan piyambak. <tik> Kados mekaten menika wujudipun sekar trengguli, katingal endah ndamel sengsem. Werninipun ingkang jene, sarta wujudipun ingkang ndompol kemryuk ndamel sinten kemawon ingkang ningali sekar trengguli badhe remen. Tanaman tremguli utawi ingkang kaloka kanthi kayu raja menika tasih mlebet ing klempahan tanaman faba saes. Tremguli kawet jaman kolonial Walandi sampun kathah dipun dadosaken tanaman eyop-eyupan sakpanjang ing sakpanjange mergi jalaran pancen kawantar gadah sekar ingkang elok. Tanaman tremguli pancen kathah sanget dipun prangguli ing laladan Asia siring kidul sarta Asia Tenggara. Lan wekdal samenika dados tanaman eksotis ingkang sampun sumebar ing saindenging donya. Terengkata ingkang mangertosi bilih sekar tengguli menika dados sekar nasionalipun negeri Thailand. Minangka tanaman kajeng ingkang umuripun saged ngancik dasanan tahun tanaman menika saged tuwuh kanthi inggil kanthi dasanan meter. Ingkang dados satunggaling tanaman menika nalika ing mangsa ketiga ingkang ketingal namung sekaripun kemawon, sawetawis ronipun ugi mboten ketingal saking kataipun sekar ingkang wonten. Mupangat tengguli ing donyaning pangobatan tradisional ugi kathah sanget. Wiji Trengguli engkang kados kacang polong meniko, gadah mupangat, kange obat urus-urus. Semanten uki, ron sarto sekar Trengguli, uki saged kina akan kange obat urus-urus. Sawatawis toyo kodokan oyot Trengguli, uki saged kange ngusadani dani tatu lan wudun. Saking mu mupangat sekar Trengguli, menawi panjenengan gadah pekawisan engkang rati umber, boten-wanten tunipun. nanem sekar Trengguli meniko, minongkotan naman eyop-eyop, nyiras pantes saged ningali sekaripun engkang indah.